Diomongi. Oke, luar lho Pak, wis Pak. Pak, wis Pak. Saking penak ejarnya itu kuwi. Bumbung enek-enek masamu kancane sesek ndelok ratap ya kurang Oktober bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. berpasangan iki nang goblok Lah pokoknya ada iki jenenge kanca iso kaya ngene iki apa? nggih to Ya ben awakmu kepethuk karo dulur-dulur. Dewan Perwakilan Rakyat. Oh. Lagi ngoten. DPR. Lah DPR. Lah ngeten iki kan nyenengne margane, nyenengne masyarakate. Betul. Ini perlu dicontoh tepuk tangan untuk Pak Effendi untuk beliau ini. Pak. Lah nggih to, Pak. Lah dengenane sok karo-karo tapi larane sing nanggap rugi, Pak. Iya. Rugi sapa? Aku goblokmu sekarang Ya bener. ngeten iki UMKM berjalan. Iya. Apa malah acarane syukuran. Ah. Pak Wabub nggih rawuh. Rawuh. Dan dak iki kok munggah kok nyawer aku. Alhamdulillah. Kowe iki numpang sawi kok. Pokok iki duwe sebab nyambut gawe untuk angel. Oh, duwe pokoke ngene iki. Iya. Niki dalu niki lah syukuran Dem. Ya, Mas. Syukurane Mas Effendi. Ah. Kowe ngomongne apa ngaturne apa? Ya lain sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabila sadid. Lah wis ngono kuwi. Artine apa? Wis to, artine dhewe timbane luput. Ya ora, Pak. Loh, awakmu iso gelar kudu iso gulung lho, Le. Kuwi mang apa artine satu? Sapa wange sing entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah kok gelem tansah syukur bakal ditambah nikmate. Nah. Nanging sewalike ora gelem syukur malah kufur. Kuwi ana piwalse dhewe sing luwih lara. Lah, kaya sampean ya kudu ngono. Piye? Bengi iki diparingi rezeki karo Mas Dewan. Heeh. Kuwi ya kudu matur nuwun, mbuh kuwi cilik, mbuh kuwi gedhi, kudu ditampa kanthi ikhlas. Lah Iya, mari iya. Ora sampean nampa dhuwit iki bengi iki ora ikhlas. Wah, bosok kowe uripmu. Lha kok tenan iki aku ngomong ngene iki kenyataan. Pak Eko wis duwe prinsip lho Mas. Prinsipnya apa? Karo dulur-dulur kita tetep didum rata. Dadi entuk sithik ya didum sithik, oleh akeh didum Sithik. Kuwi kan prinsipmu, Bos. Oh iya. Loh, dalang iki karena pimpinan. Dadi dalang iki pemimpin iki sakmene mbiyane iki tergantung karo dalang. jenengan percontoh. Dalang iki wis abot-abote nyambut gawe lah nggih. Nggih. Sampeyan suwengi, lungguh ning kono, ngempet nguyuh. Yo yo gini ya sadar. Ya sadar. Dadi lak iki oleh luwih akeh dalange iku ya ora apa-apa. Aja didong gawe ngersula. Nah. Dadi awake dhewe ning kene sing penting kebak matur nuwun kalih Pak Effendi sekeluarga karo Mas Dewan semuanya yang hadir pada malam hari ini terima kasih karena sampun ngundang Percil CS kalian Pak Eko Prisdianto dalang saking Darbulur. Iya. Boyo laku. Iya. Sing sampun terkenal di mana saja. Nah, Sapa to sing ora kenal Pak Eko? kenal Dalang kondang kondang Pak Eko. nyalone apa-apa ora dadi. Ya iki wong iki. Hei, iki mau kanca-kanca dewan sing biyen timku rawuh lho Mas. Ngono ora isin Iya, lho. iya ora tak salami. Tim apa? Termasuk Mas Sofian. Lho, enak kabeh. Wo, saka Demokrat. Mang mula kuwi. PKB, kabeh. Ya tahu. Piye? Mang mula kuwi. Kowe dadi dalang ya dalang wae sing apik. Sing nikan ben munggah. Lho, oh iya, lah iki Enak, Nduk Niken. contoh kaya Nduk Niken. Oh. Dhek lak nyanyi pesinden luar biasa. Oh. Saiki sapa sing ora kenal Nduk Niken Salindri? Oh. Kabeh do kenal, kabeh do kesengsem. Oh. Paham ora, Pak? Ah. Sampeyan yo Luar ngono. negeri. Dadi dalang kudu sing apik. Nah, Aja nganti dadi dalang kelakuane Kelakuan menungso ki ngene lho Mas, relatif. Darane apik iki teko ngendi apike, darane elek iki teko ngendi eleke. Maksudku ngene lho, Pak. Oh. Jenenge wong ki kabeh ki kene iki sakmono biyen iki nyambut gawe kabeh, Pak. Oh. Sampeyan ki yo nyambut gawe. Oh. Dhewe kelir budaya. Ya. lha piye to? Kuwi adimu kuwi lagi nganu lho. Ya ora ning ngono Pengen iki nyambut awakmu. iki disampluk dikene anakku diowok-owok. Wis meneng ae. Niki kan Nduk Niken wis dadi. Oh. Saderengipun niki sinden kula gelar. Oh. Saderenge niki, niki jenengan kula kalih si Slentem kedah
saling ini lho Pak, paham? Apa chemistry. iki apa? Chemistry. Kelet. Kerja sama lho Pak, bersinergi. Bersinergi. Seperti pimpinan dan rakyat. Paham ora? Iki bekerja. Iki lah sing dhuwur obah sing isor ya kudu obah. Neng kene aja ngomongin politik lho, Mas. Ora. Malah ngomongin tentang kegagalanku kuwi engko malah ning sini-sini. Aku dhewe ya isin aku sebab Wah, biyen tim suksesku lho gitu. Wah, Niki lho iki lagi biyen tak jai kampanye nyati-nyati. alah ora mbok bayar mau kampanye. berarti tim jenengan. Timku mulane aku ndak Apa nek aku iki tim thank you utawa tim matur nuwun. Maksudnya piye ta? Bar nyambut gawe modal yo wis banget mulih matur nuwun ya Cak. Ya tim matur nuwun. Ya jenenge sedulur kuwi kan ya apa-apa Coba diwenehke. nadanya G Garuda lambang Mayor apa minir? mayor kowe rasa nyanyi aja biayaan ora Lah awakmu arep nyapa? menengo lambemu nyanyi goblok Koyok mudeng-mudeng. anak Betawi ketinggalan zaman KTP dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku, Gerindra idolaku. kok lah pinter koyo ngene koyo Idemu kabeh, Bang. aku ide ngene iki lara ditambahi isin lho bro wis sampe koyo ngene kok Ngono kuwi Saiki tak jajal Mas. Ya, Pak. Iki partai ini los. Di sini ada PKB, ada Gerindra. ada Demokrat, Ya, ada iki. golongan karya. Kuwi lek ditangkap Gerindra. Ah. Gerindra idolaku Saiki pemane sing nanggapi saka Demokrat. ya Ya. aman Piye ya, piye ya. Sebelum aku tahu Improvisasi lagi. iya lho kowe menengo lambemu aja cerewet Iya. Jajal kok. lah kowe iki yo ngono jajal ning dhuwur panggung mateni dagelan kok piye kowe iki Ora mateni ndelok kecerdasane. Ah, iki. Aku ora perlu yo jajalen. Dadi kowe berani iso Lho, wong kowe urung lahir aku wis lahir dhisik. lah kok ngono lek ngerti iso lah mendino main kertu wae Ya, lek Demokrat piye pemane? pengen luwih nganu lho Pak, Umpamane. pengalaman luwih tuwa tok kok sampean lho Pak. rek ayo rek mlaku ning Demokrat rek ayo rek Demokrat bersama rakyat rek ayo rek sopo melu aku rek ayo rek Demokrat Pintar aja. aku iki pokoke ngawur Bener awak-awak kok yo iso. lah lambemu kono Ram. Hei, lek Mas Pertil Demokrat warnane biru kuwi genah. Iya. Saiki istilah awakmu. Lah nuwun. Umpamane PKB. iya apal iki Iki lek awakmu aja. Iya, iki bisa lah piye iki. Sing nanggap iki umpamane iki mang Gerindra wis, Demokrat wis iki kan dari sini Mas Dewan kabeh kan Mas Effendi kan ngumpul nek kanca-kanca Dewan saiki PKB. Ya. Oh, aku rindu katakan padanya aku rindu nyanyikanlah katakan padanya aku rindu. lho PKB ini di PKB aduh jangkrik tak enteni kok rumah aku wong iki mbok kaya Pak Eko Aku rindu PKB. suarane Pak Eko ki istimewa C E iki Mas iki mau G statue Iki kepalane bengi iki kene lho. Pemimpine Oh ya tuh aku nerone sing endi? iki lho terono gonku Wis tak terokne njajal. statue Pak, kurang ngepas Pak. Dipakai statue lepas ngono lho. Pas ngono, Jil. cuek baru malu aduh hari ini mau juga apa yang cocok
Aku ndak iso. Basa apa? Madep. Iya. Gara-gara aku. Manut aku. Awakmu nek marahi sing luwih tuwek. Aku lek madhep rono kita tutup berarti aku iki ndak ge wayang lho ya. Oke. Ndake lah awake dhewe. Mari karo aku. Ben iso bareng ngono jarane iki kita bersinergi. Sinergi. Yuk. Seju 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 Aku nembang apa? iki lho akan nembang teror. Derek gerakan. Tren apa? Wah, asem ya ujan. Lho jarane kono mbok tutup. Ya ora wayang. Iki wayang dakil. Terus nene. Seju seju. Iki Kok cuwil iki iki men bocah lho. Alah ayo. minimalis. Pak, delan aku. Aduh abang bukan maksudku begitu. Ngene Mas. Oke. Ngene Mas. Yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah itu bukan kita mau. Jual diri kan bisa. Coba kasih effortnya saya. Kalau memang cocok, datang ke rumah saya. Seju seju. Aku ki demen lho. Jadi asem. Piye? Saiki lho Mas pokoke. Mas pelan lho, Pak. Iya ya. Ayo 3 2. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah saya bukan pertama. Ora iso. Jual lagi kan bisa. Coba kasih effortnya saya. Kalau memang cocok, datang ke rumah saya. Oke, luar lho Pak, wis Pak. Pak, wis Pak. Saking penak ejarnya itu kuwi senam Asam Urat. Wah, samurat piye? Tak hilangkan Asam Urat. Luar biasa lho. Heeh. Sampeyan kok iso gitu? Lah, Sebabnya kok apa Pak ya? Aku kecil wis tukang nari lho, Le. Masa? Lho. Serapat iso, Bro. Lho, Tak tunggu dah. aja. Wah, lho, aku lho seramatan tayuban. Lah iya Pak, ya berarti iso serapat. Serapat kados tulung agung ra iso serapat dikten ngono. Nah, Siapa apa ble? lan apa? Nggih sinden. Ya. Aku lho ndane sindene. Oh, guys, sinden berpasangan. Ayo wang. Ayo. Iso tenan ora? Lho, iki warang gonone. Warang gonone. Sampeyan iso tenan ora serapat? Lho, wong tukang joget tayo kok piye to, Le? Wah, Aku iki kancane Pak Gun. mosok? Biyen lho, Pak Gun kan wayang tayub ya. Oh, iya. Bisa dibuktikan nggih. Heeh, dadi pathokane wong joget tayub. Ah, Engko lek payah gong mesti tengen. Oh. Ngono lho. Karepmu. jadi Gugunan. jangan tengen ngoten. Kak, Ayo. iki ilmu lho, Kak. Ayo, ayo Ge. Masa kok sing tuwek lho iki. Oke. Aja mikir percaya. Menika sampun kalajengake dening Ki Kompres Yanto ingkang badhe gabrang tulungagung. Menika pundhut kaliyan Bapak Ki Kompres Yanto ingkang riyen nadhe nyalone wakil buatine gabrang. Priyantune sampun semangat baikipun. Oh, lampahipun ketingalih sami-sami saenipun. Kok bilih jogetane tipun kok nggih boten
Iya, apik ora? Wis api. Wis, aku ngerti biyen gawene gelet karo bojone gara-gara apa aku saiki wis ngerti. Apa? Ya ngono kuwi ngentekno duit nggo nyawer si Ngawur ora. Wah, luar biasa. Ora nyawer ngentekne. Betul. Ning jenengan jebul luar biasa. Luar biasa. Tanjake ketinggal. Ngeten Pak jenengan. Kan ngeten. Oh. Tanjak istimewa. Apik ya, Saiki istilah awakmu. Kok iso ngawur. Tapi mboten, tapi luar biasa jenengan. Aku pengen dirimu berduet sama Nduk Niken. Iki warga masyarakat iki mek ngenteni awakmu karo Niken. Aku iki mek selingan. Ngoten. Iya no. Iya. Ya disepoti lho, Bro. Iya. Disepoti no. Sepati apa? Jaranan jarane. Wil sing dalu Cahayu. Wilujeng dalu, Bapak. Jan rumah saku kok dirimu saya dewasa, saya ketara mencorong cahyane. Alhamdulillah, Oh. matur sembah nuwun. Iki mang sapa sing ndelake Cahayu? Niki wau kalih Mas, kalih Mbak. Oh iya, wah jan. Niki wau ngapunten niki wau ora dirandet lho, Pak. Mboten napa-napa. Soale enjing wau saking Lampung, Iya. terus bablas teng Malang, terus mriki. Pancen acarane padet. Nggih. Niki Mas Percil. Oh, pundi? Ngantas napa mboten? Nah, nggih. Halo Mas Lentar. Alhamdulillah. Pripun kabare saya? Aku baik, sayang. Alhamdulillah, nek apik-apik wae. Sehat to? Alhamdulillah Ah, kesehat. saya pinter tak delok Sampeyan saiki. yo saya bagus lho saiki. Makasih. Aku biasanya lek ning TikTok ngono kuwi FYP ku metu sampean terus lho. Oh iya ta? Heeh. Aku ning TikTok yo metune FYP ne sampean. Masa dah sing kuwi ta, sing lagi viral. Bokong semak ku ya. Biasanya biasanya yo nyanyi-nyanyi sing kuwi lintang asmara kuwi ta. Aku nu kangen lho sama. Sesuk jelentem tukaran karo bojone. Ora masalah. Ora masalah. HP ne bojoku tak dol. Kita kan seperti adik kakak. Kita kan adik kakak. Kita kan saudara juga. Saudara selalu berdua ya Iya. toh. Kita kan ada hubungan saudara ya, Dek. Iya, kita ada hubungan saudara. Alhamdulillah. Iki piye? Asli anggonmu sekolah lancar. Alhamdulillah aku masih apa jenenge aku tanggapan terus toh, tapi aku udah di sekolah. Iya, Kadang aku tugas tidak sebagai garap. sebagai dulurmu aku kok iso dukung, Dik. Iya. Iki nyapa to kok Jamoman kok tak derok kaya wit ringin Kayak- iki. iki mata kan Badanku itu kayak bergetar-getar gitu loh. Au, ya ngono kuwi. itu pasti ada jin setan pripayane lho baris pati kadang ijo. Dongamu kurang saja. Oh, Kudune dadak hitungan. Asik. Kenapa kok wajah kamu kok kayak kelihatan gelap-gelap gitu ya ini tadi? Aku yo rada Tapi kalau ini udah terang kok. wis terang ya. Sudah. Kowe iki ngapa, Cil? Lah ora nek kono bocah irenge kaya ngono nikan malah ketok lah aku sing putih resik kok malah ra ketok. Rasane kaya terang wajah lakian iki. Atau mungkin yang dinamakan imanmu kuat berarti. Mergo aku bendina aku Aku kadang lek nyawang bongso alus ngono kae rada enggak ketok. Gak ketok, Nduk. Hei, gak ketok karo aku. tapi umpama dibuka moto batin ngono iso ketok to. Iso. Jen iblis kan aku ndak ketok. Sik tak wacana donga. Bismillah. Mata adikku. Kok semilah to? Kok semilah? Iki cara Jawa Semi iki. iki mbahku. Lah iya semilah mbahmu tak sambat ngono tak delok. Semilah. Matek adikku macan gating yo macan kuning. Macan Bentar, ada laler menclok ini. Apa ini? sik Dik, kuwi efek dongane. Oh, efek dong. Macan gedhe arane kala jengking. Macan kampung arane kucing. Macan petren arane cacing. Esuk-esuk mlebu wis arep ngisi jeding. Apa? Nyapa ngisi jeding enak ngising. Kok edan? Ngisi jeding. Entel. Ya. Wah, ya dibuka mata. Dibuka. Matamu. Nduk Cahayu. Ya, pengen iki lho jine iki lho
jine. Iki jen iki masa menungso. Aku melu kaget jare. Muga-muga panjenenganmu persis tuyul kan. Iki lho menungso tapi iblis iki. Aja kaget lan aja ketir yen ana pawujudan sing ngegirisi sing megilani sing medeni ya wong. Yo Cahyu. Orang Deni Mas. Apa? Gila nih. Masa aku kayak telek lencung lho. Aku lho bener-bener apa mengagumi suaramu saya. Apa mau dirasani? Tenang sumpah. Dirasani. Sumpah. Gue lah. Nyapa sama talone iblis. Nyapa sama talone iblis. Lho kok mau punya iblis ya kamu? Nah, aku Ya, ngomong lek karo iblis aku gak ketok. Lek iki ketok saiki. Ngerti? Kowe kalau nek aku iblis. Jin. Wong sing iblis iki awakmu kok jin. Lah kowe iki nek bose sapa iki? Kowe iki bose sapa? Iki jin iki bose iki. Iki awake dhewe Lah kok kawin Oh, berarti iki ya tuyulku kabeh. sampean iki. Ngene Mas. Tak iki diaturake Pak Niken gandeng karo sampean. Nyanyi apa? Loh, aku pengen ngetes Niken solah sak tembange iki sebaik mungkin. Lho lek iki apa-apa iso bocah iki joget pinter. Lah mulane kuwi tak gabungne karo dirimu, jogete manut dirimu. Mengko tak tese kaya ngopo. Sik ta, Pak Eko ora ngerti Niken Salindri sampe barang kali kan delok YouTube lho. Lah iya, Pak Eko piye to? Iki apa-apa iso lho, Pak. Aku ndelok YouTube iki pas mleding. Dadi aku Yo apa enak to. lho pas jaran kok, pas jaran. Angel jak omongan. Pas jaran kowe lho, lah pas jaran api kaya ngono. Lah dek nek jarang ning duduk sampean kowe ning tingkat kowe. Ning ndi jaran ning tingkat. Ning Malang to. Oh, balik ya. Oh piye ya sampean kita kok ale tingkat iki. Lho nek tingkat awakmu ki delok aku juara ning dhuwur. Delok tenan po. Aku delok ning isor pah biru aku. Aku sempakku. Woi, ngawur. Kowe iki jaranmu ki lho biru. Delok langsung apa delok? Lho langsung aku ning isor. Ngene. Minor. Nah, minor aku tuh jogete anumu ben Angelmu to Pak jenengan lek omongi Pak. Enggak maksudku kok. iki terokno jogete percil ngono lho maksudku. Oh, Ben oke. diterokne sampean. Oh nggih, siap. Oh, berarti Mas Percil sebagai pelatih. Ah. Heeh. Ndi sampean? Kreoro Instruktur. Oreo. Koreo. koreografer. Oreo. Malah diputar dijilak kalau gitu. Areng-areng yakar gendang campur sawi sampai kering mulia isun nyingkiri gedang rojo sacorong dibangun cokot timbang Ngapunten panitia. Ini nada cewek itu. Agak ditinggikan lagi. Lo kabeh mateni kakangmu wae mbok dune ora pedhok goro aku. Biasanya lagi dure mah ndek. Oh ngono ya? Nada C. Iki. Ya. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering mulie gedang rojo sadur dipangan cocok timbyang warung yang berkulung isun maco alhamdulillah nih kendor terus Gedang sawi enak Lah, suaranya di urapan bebek. Hati iki sedene Cek. Gedang sapa iki lho sing nyanyi masa suarane ini kan kok banci ngono Lah aku anggere krungu swara musik ngono kudu nyanyi. gedang dedut Sejarang diperitili dan sing percaya pedang dodaiki Aring-aring bakar gedang campur sasi sampai kering sendiri Gedang raja sejarang dimangan coklat timbyang orang kuluni sang pedang Gedang sawi kan wong kaya iki nyenyak pombong enek-enek masamu kancane sesek ndelok teratap. lah iya urung kaya ngene lah Malah jogetanmu. lah piye juga tamu jajal Ya sing rada seni
piye kok enek kendangane jaipong. Oh, jaipong. Oke. Ayo. Lah kok malah awakmu kok kembangan nentang sambung karo niki. Ora sambung iki jaipong goblok. Jaipong Jawa Baratan ngono kuwi. Ayo, wis nyanyi. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering tuli suni kiri gedang sapa sajarang dimangan cocok timbyang bisa kadang sawi Ngono to. Iya lho Pak, iki chemistry lah kaya awakmu joget opo ngene. Kok sepenak ya disawang tak kok ngarep kuwi. Pemain aku iki ora kaya awakmu kok. Iya, jogetane ngono Pak, lagune no Pak, nyon sewu. Apa nduk niki? Sing aja sigrak no. apa Pak? Yo sigrak umpamane apa aku ndak iso ngarani wis gak golek dhewe. Mergo iki dino tak pasrahni dirimu ae. Ya. Yo piro? Apa sebenarnya? Apa? Gak ngerti. Iki mau Apa? Hari yang mantap. malah ngono. Iki lho, dipikir sik 5 detik mau lho. Apa? Ah. Ayo. Wis metu. Ayo kurang sithik. Ayo apa? Mas, kayak wong lairne ayo. Lah kok piye? Iki lo tanya apa tuan rumahnya. Oh, siap. minta Ya iki mang lho. apa? Aring-aring iki mang lho. Apa judulnya iki? Gulu pedot. Bulu pedot. Aring-aring. Alah suaramu elek. Apa? Krek yo apa? Iki lo sik telanu iki lo. Oh ya. Hariyati. Hari ini Hop tele. Iki dino ana sebuah Sosok. sosok yang misterius. ana wektu le Apa? sing genah penjenengane Bapak Sumarsono Effendi Nggih. iki kagungan putra. Nggih. Putrane ulang tahun yang ke-18. Oh, Ya toh. siap, siap. Hari ini diatur munggah pentas. Ya Oh, mengucapkan. nggih. Ya harus ada nih kan harus ada percil. Oke. Anu, dikei lagu jambut apa? Jamrut. Jamrut. Ya. Lali, ini kan bukan lali. Ini bocah kok. Jamrut ulang dulu. Oke. Selamat ulang Oh sudah toh. Wah tepuk tangan untuk Mas Bima Sakti Putra Effendi. Ya. Ya. Wis ditiup nih kalau di sini. Sampun. Sampun ditiup, sampun donga. Nggih. Lah niki apa dipotong di sini apa nanti? Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya. Bapak Effendi Siap, sekeluarga. Minta lagu apa Bapak? Mau matur? Monggo. Pak paling dewo. Paring dawa Tembangan apa ngertakin apa? Napa Mas? Ah. Sampeyan keluwen to Mas, mudune. Oh ini Ya ora ono sing ulang tahun aja. Kuwene kuwi ben dipangan Bapak dhewe. Ibu para hadirin, jadi
bertepatan dengan bulan Oktober ini sebetulnya keluarga kami ada 3 yang ulang tahun. Siap. Oh, sinten mawon? Jadi yang pertama adalah anak saya yang pertama ini Bima Sakti 1 Oktober 2007. Kemudian saya sendiri 21 Oktober, kemudian istri saya 23 Oktober. Jadi keluarga kita di bulan Oktober ini ada 3 yang ulang tahun. Semoga Bima Sakti diberikan panjang umur, sehat Amin. selalu diberkahi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Cita-cita yang terkabul, berbakti terhadap agama, nusa dan bangsa. Amin. Menjadi orang yang berguna dan suatu saat bisa menjadi pejuang kehidupan yang baik untuk masa depannya. Amin. Oke, terima kasih Mas. Lagu ini apa? Nangis ngerasa lagu napa Mas? Lagu apa Mas? Apa? Bakang semak. Terima kasih matur sembah nuwun Pak Effendi. Polae masalah itu wer. Gumun. Nah iya tuh nanti Raisa ngeteni. Makasih Oke kakak, Mbak. aman kakak. Oke siap. Ya selamat buat kakak. Ini kakak ini sangat luar biasa. Ulang tahun Iya. kok yo ngepasi bareng kuwi lho. Bareng. Jadi apa nek bulannya Satu beda-beda bulan. malah penak loh Mas. Ya ini karena itu Mas Bima ya Mas. Nggih, Mas Bima Bima. Sakti. Wah bocah gawur. Nah ya. Ini kudune dadi model. Yo no Pak. Gawur gitu jadi model. Lah mau dadi opo? Modal model. Oke. Siap. Terima kasih. Matur nuwun Bapak. Terima kasih matur Mbak Nur. Luar biasa dan tak lupa untuk keluarga besar sehat. Terima kasih mengucapkan karena beliau kita bisa di sini. Dan Mas Bima itu ikut kakak Mbak Nur. Kakak Mbak itu aku. Mas Bima ini kakak Mbak Yu finalis Tulung Agung. Siapa nggak ngerti? Jadi teman-teman Tahun berapa ya Mas? Ya ini sekarang ini. Wah. Minta dukungannya di IG, bisa di follow di situ kakak. Hmm. Tahu paham ora kowe? IG apa Mas? Anu
Instagram. Oh, Instagram. Sosmed, Pak. Gak ngerti, Oh. Sejenis Facebook, Pak. gak ngerti, gak ngerti. Ya wis Gak ngerti wong wifi ora ngerti duwe. Pak, ya orang ngono. Nduk Niken. Iya. Iki mos kowe nembang bokong semok suarane wis kepenak. Sak Umpamane tak tekoki ngono iso ya karo tembang ya. Bisa nah. Contohnya sama yang nomor 3, loro, iki nomor 1, iki nomor 2, batang iki melok nyapon iki. Zaman luas usul. Kok kira nyapon? Sing ngakon sapa sing Aku ngakon? gak penak-penak karo Niken aku nyanyi duet to. Kayaknya ndak ada yang manggil deh. Nggak mau cari pengumuman ulang tahun. Hah? Lah sing ulang tahun Mas Bima finalis kok enek tak sodok. Lah aku yo finalis to Mas. Finalis apa? Loh, ajang pencarian bakat KDI. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Ketua Dadu Indonesia. Lho, wakile iki. Awakmu yo ngawur. Iki lho awakmu rene iki Yo sapa? Niken suarane penak kowe apa sing mbok tok nih? Nih banner Pak Sumaryono lho. Nimbali Sumarsono. Pak Sumarsono. Kleru nek potong. Cangkeme bos. Lah iki jenenge Pak Sumarsono. Oh, sing mau. Kene Pak Sumar Pak Sumar. Sono. Nggih. Banere piye? Wong jelas tulisane pagelaran wayang kulit Dalang kondang Ki Eko Kondo Prisdianto Heeh. dengan bintang tamu Cak Percil, Cak Slentem, Ya. Niken Salindri. Heeh. Lah kok ora enek. Omong ngono kan, omong ngono. Lelene ngopo kok teko? Lah iya, kok ngeyel. Jane mau enek lho ning sampinge. Tapi yo cilik nyenil. Ning ndi? Ning cagak telepon mau awakmu maca apa ora? Mungkin menerima sedot WC lho. Mosok sinden nerima sedot WC. Kan dhuwure nek fotomu cilik. Cilik nyenil digantung. Lah iki kan ngomong bongong semok jalan sampean padha-padha sindene apa ya? Nyanyi sak jogete Nyanyi, iki oh, apa, mau. Kula niki duta. Duta badokan. Apa? Apa enek sing direk apa? Duta Sakinah Indonesia. Iso berarti. Iso. Iso tenan ora? Yo iso to Mas. Oktober bernya apa? Wih. Beriyo to. Yo, yo. Oke, oke, oke. Ben dimarahi kan, kan. Ayo, aku muni Oktober ngono. Iki lagi viral lho iki. Oktober bernya apa? Berpatah Tapi Pandase kok ngelon. dari Sakinah. Sakinah. Iki model piye kok ndase kono? Awake kebayak ndase kok ya. Iki awak kebayang ndase jin. Anu sinden kanker iki. Kanker piye diakulmu iki? Mane kantong kering nganti Kantong kering. Ayo. kosok kanker. Kan susumu kurang munggan. Diomongi bola bali. Gitu, Nduk. Ora munggane kok ora ngono. Piye? Mas, jane nggo percobaan tinju kok piye kok iso. Ya, Ayo. Oktober Ayo. bernya apa? Udah. Ya nada apa ora? Dia nada. Nada mayor. Ayo, C. Masa enak nadanya. Anak nada ini. Kan Oktober Oktober bernya apa? Berpasangan. Saling kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling patuh. Saling rindu. Kuwi apa? Saling kowe kok saling rondo dasmu yo piye? Saling ridho. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Salah tutupan muka lagi Sakinah. Berpasangan. Anu nek tipis ada tabur ojo di drama dhisik. Dianu tok ning. Sinden-sindene kabeh melu. Yo. Kan Yo. Oktober bernya apa? Berpasangan. iki nadane. Goblok. Lah pokoknya dari cucak rawa iki lho. Lah yo, ayo rono. Iki kan lho semare Cucak Rowo. Ayo, endang Oktober. Iki kamu kudune tangan dua. Iya, dua. Gini loh. Kudune berpasangan ngono lho. Endang. Kejeron. Ngapa nih lho? Kejeron. Ayo. Oktober bernya apa?
berpasangan berpasangan dawa buntute. Wes aja melok aja. Lintian ya. Ini angel. Oktober bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling koko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling reda, saling ridho. Musyawarah untuk saling senangkan. Untuk sakinah semono. Iki lho pinter. Ora awakmu cucak rawa. Berpasangan. Beda masalahnya. Nadane coba. Doni kan. Lagu ambil apa, Dok? Lagu ambiar yang sekarang. Sekarang. Ini buat percobaan aja toh. Enggak. Lagune. Coba aku nyanyi. Mau nih kan wis bokong semok. Yang kedua apa kan? Sabar. Sabar sendiri. Yo nganu gak usah diomongne jenenge sabar kuwi ditampa tok dilakoni. Sabar lagune apa kuwi? Nggih. Sabar. Barnya apa? Barmangan. Berpasangan. Ya. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Oh, apa judulnya dong? Sabar. Wah, sabar ya, Mas. Datang sabar ya. Ya. Sida sabar iki. Jadi itu rotimu nggak kamu pakai? Enggak wis. Kenapa? Sumuk. Bilang kan dasi kaya onde-onde. Kok sih to, Pak? Dase lan nyukur iki kena silek gitu. Lha apa? Galer. Ayo. Yo, Ya. esok. Terima kasih. Lagune hit Hit, Pak. Yo, terus sigrak penak dirasake dasar suarane melengking. Nah, Sik ben istirahat. Niku nembe niken. Terus Dereng kula lho, Pak. lah. Piye to ngomongnya pales lah. Lagu kuwi iki lagi mbledos, Mas. Loh, kok iso piye ceritane? Jane rambutnya ora dipotong, meneh sing dawa-dawa. iya. Jadi, kok iso ngomong? Judulnya apa sih? Lagu apa judulnya? Minor. Oh iya. Oh, judulnya minor. Nadane. Oh, minor ki lho jaluk apa minor apa? A minor. Bledas tenan ya lagumu ya. Bledas. Bener nih kan kena kanker gitu. Kantong kering dadi gak duwe sangu belas. Sogok. Keri. Lagu apa tuh lagu apa? Namung sogok tok, Pak. Ya, keri kowe. Jare bledas. Wah, jare aku bledas. Aku pikir aku sitok. Apa? Kayak kok aku jaluk tolong takok jawaban jujur ya. Oh. Sama les main piro Pak? Kau wadel men kok Cina. Kuwi plus 2.000, 200. Masalah plus wae. Aku ki di antara dagelan-dagelan pelawak-pelawak Nggih, Pak. sing tak anggap jujur iki mek dirimu. Kamu ki ndak neko-neko. Lurus Kula niki lurus dan terarah, Pak. lugu. Cih. Pantes ae Pak Eko kok nganggo kaca tinggal. Nggo kaca buta. Pak Eko lho sampe kene lho. Ya betul aku terus lakone. Hah? Aku seneng aku terus lakone. Lah awakmu jujur ku tenan. Di tanganmu ditancap cakote, tanganmu digoreng cakote. Aneh-aneh yo. Aku juga piye kok. Nduk iki kan sik ben istirahat Iya, ya, Pak. lagu lagi. Sinten Pak niki, Pak? Loh, bojoku no. Iki nomor 2 dari niken nih. Loh, piye to iki? Napa jek? Iya no. Panjenengan wis tuwek. Kowe etopel wong Lakan golek ngomong. Iki bojo ngomong balik-balik. senajan nggak setinggi niken. Nggih. Ning iki solae yo penak banget. Wih, niki gantose niku ta, Pak? Gantose po to niki? Mboten niki. Sepo.
Nyepo. Oh wis sedo. Oh, wis ninggal wis penak. Ningen ning kono. Nduk Cahayu. Ja. Bocah ditakoki ngeses sih. Bareng asma sinten Nduk Cahayu? Mary. Sapa? Mary. Rasakno ke Inggris-Inggrisan Mas. Takon ana kene lho rada. Mary. Mary. Iya. Mary. Kurang Mary. Wow. Iya tuh Mas. Kelman jenengmu Inggris kalau Mary. Ngomong Inggris loh Mas. Iya Mary asli dari mana Mary? Dari Bangunan Mas. Bangunan cedak kene. Pasar Senggol Mas. Banguan. Iya. Banguan omonganmu Mary. Luar biasa. Ya kan ya perpaduan antara iya. Bangunan dan Inggris ngono. Adik kelihatannya dari body Iya Mas. bodine ndandai poh jan Domong ilmu seger nih ya. gajih tok. Sampeyan iki langsung aja to the point gajih tok. Lah piye wedike Mas? Empuk loh Mas. Bocah iki ketoke kasar ning nek diajak rembukan sing penak. Iki bocah iki sangat Nyanyine apa to Pak? romantis. Halus ya? Loh, ora iso, bocah iki ndak kena dijak halus. Wah ngono. Dalam berbicara dek iki sakjane apa ku jenenge Si- romantis romantis, halus. Pembawaannya ketoke kasar. Oh gitu. Masa iki bojone Pak Eko. Aku tetap mbok JP nah aku. Iya Le. Iya Le. JP janganlah tapi. Aja. Aja tenan. Tenan nek sampean dadi mboke JB. JB bendino ra anu ning omah. Lah ya. Nek, ngelaprak deh. Saya kamu ya seneng ae. Iki mboke JB Pak Eko. Seto. Pak urung ngomong anake. Pae mabutes ngono. Putrane Pak Eko niku kalih. JB kalian Budi. Mak kelapa Budi. Mas Perjel, Dalam tembangnya ayang-ayang Mas. ayang-ayang. Mali. Ya. Ayang-ayang Mary. Ini sama siapa? Sama kamu? Ya sama Son yang penting. Apa sama Pak Budi? Jangan. Pak Budi untune protol. Saiki jenenge Budi Pong. Beb, Budi Ompong. Beb. Biasa ya. Baby ta. Ora bakul bebek Madura. Tembangnya ayang-ayang ya. Oke baby. Aku sing rada ora percaya yen Pak Eko umpama bojone iki kok yo sing kuat. Lah, kok ngenteng nek babyku to? Iya Nek to. kowe wong ping 3 sing roso iki. Wah. Ayo baby. Cecil. Sindene sampean nek sing stres nemen iki. Kita golek sing ngene yo. Ora wis gak iso. Ayo ayang-ayang seprot ya. Le. Ya. Ayang-ayang seprot. Ini saudara sih yo. Ada dompet toh sayang. Eh, Jangan jauh-jauh dariku. aku kalau lah deket-deket kelempoken. Ayo. Ayo. Apa kowe kok iso salah tompo ku? Dewa Jawata. Itu Mas bawa to Mas. Ayo, Mar. Mas. Dewa dengan Domongi. Ganti liyane. Domongi pola iki lho, Jok. Karo-karuan. JB. Sejabar ya awakmu duwe mamah ngene iki ta. piye to? Urung diapa-apani to diorek. Serius yo. Sing apik to. Ayo yang, serius yang. Iya baby. Biar saiki ya. Sindene Saya baper. baper sindene celuk tang. Lho, batang lho. Batang. Cah bosok. Tak anggap lugu. Kamu tak anggap adikku dhewe lho. Nah, Iki masih anak bawah umur. Lah iya. Kok iso berani-beraninya menendang dia? Iki ning bawah, aku ning atas sithik. Ayo ya, sinar kan piye? Sinar. Iki duet to ya. Tidak. enggak. Segene kok sing lanang sapa ngono kon titi. Mboten, Apa to engko aja manut ku nggo cah stres.
Iya. Asli banget lagune. Akhirnya selesai juga Dek Niken. Alhamdulillah. Induk Niken. Makasih nggih, Pak. Mas Perce. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mas Tentem, Mbak Liti niki sawetawis dangu anggenipun gegujikan, geguyonan bahkan tetembangan nggih. Nggih, nggih, Pak. Kula bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten sing baku partene awake dhewe niku menghibur. Leres. Nyuwun pengarsaning Gusti, mugi-mugi sakmungkure bareng menika Bapak Sumarsono Effendi SC sak keluarga tansah kalis ing sambikala Amin. boten alangan setunggal menapa kuat rusa sentosa mendapat amanah untuk menjadi wakil rakyat yang berguna bagi mligine dapile umumnya untuk Kabupaten Tulungagung ke depan lebih maju. Napa sing panjenengan aturke Mas Utin? Nggih, kula ngaturaken pokoke sedanten paringi sehat. Amin. Rezekine barokah, bakoh-bakoh lan kokoh. Amin. Mas Tentem. Nggih, tartamtu anggenipun paring lelipur kathah lepat saha kirangipun nyuwun pangapunten. Sing penting dongane nggih niku barokah lan barokah sedayanipun. Kula ki derek dedonga. Wis matur suwun. Wis. Mas Utin, Mas Tentem. Wis. Baik kok. Kowe tak delok wong lugu lho. Kula ki derek dedonga mugi-mugi Indonesia saged Menang. melawan Irak. Oh Ayo, iya. kita lihat timnas. Seto. Terus aku arep kok tinggal nih ya. Boten. Boten Anu teng wingking mangke. Doniken ngatur napa nek Terima kasih, Doniken. Ngatur napa nek Pak Eko. Makasih banyak nggih Bapak. Sami-sami. Mugi sehat selalu saged kepanggih malih. Amin, semakin dewasa mendapatkan rezeki yang halal. Amin. Jodoh yang bisa membimbing rumah tangga Amin. bahagia sejahtera. Amin. Kalau kapan-kapan Oktober bernyapa. Iya. Berbatagih. Selamat ulang tahun Ya, pokoknya. terima kasih yo. Dok, terus aku, Dok.